Remak. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pagi ini saya berada di Dusun Borojabung, desa apa gitu? Japung. Desa Dusune Borojabung ya. Japung. Kecamatan Jabung, Kabupaten Malang. Nah, ini orang tuanya Rudi. Kita tengok sapi-sapi cantiknya Rudi ini. Nah, untuk sahabat Kanyawara yang kemarin pesan kandangnya Rudi, nah ini sudah saya review di kandangnya Rudi. Ya baru karir. Akhirnya kepedot deh markasi arek ya. Ya kok dirut. Ngarit. Oh lagi. Di ngarit deh. Waduh. Pirang kilo ya tau ngetril. Rong bentel iki seangkutan. Oh. Wapat sih. Oh, mana mobil. Nah ini tadi waktu bawa rumput ini sepeda Rudi itu ngangkat itu roda depannya. Saya nggak sempat memvideokan. Nah ini yang ngarit 2 orang, Rudi sama orang tuanya. Nah, ini apa godong tebu dah? Tebu. Oh ambil rambatan ya. Rambatan. Nah ini dalam proses pembersihan ini. Kalau di sini orangnya bersih-bersih, beda ya dengan yang di daerah tertentu itu ada yang sampai tenggelam itu. Isi piro Rudi kandangnya? Isi 5 ya. Isi 5 ya. Pitu barang. Oh, bisa sampai pitu ya. Kene. Oh, sampai sini. Ini cukup ya. Kalau 7 cukup ini. Palungan nih lesehan. Lek pitu. Yang situ besar. Lah ya lesehan ganti palungan ya. Nah, ini pemuda kita yang rajin. Yang mau mantu, ambil mantu silakan. Celengannya ada berapa ini? 1, 2, 3, 4, 5. Ada bocilnya ini. Nah ini pirang bulan nih umurnya? 10. 10? Ya. Oh. Bulan bisa ini. Itu bapaknya Rudi juga baru datang dari Tegal ini, ngarit juga ini. Udah bersih. Dikerok. Niki mboten dipangan berarti, Pak. Oh. Pun gua nggih. Nah, ini sapinya seger-seger, sehat-sehat. Sing paling suwe melawakmu sing dirut. Iki telu ya. Telu iki. Iki wis manak wing pira? Ngene ya. Iki. Pindo. Lah sing iki irengi. Pisan. Si cantik iki Pisan. Oh, lho. Lah iki kok paling anyar iki? Iki tuku wis gedhe ngono. Ya. Wis iso digawekno tukune. Belajari. Oh. Sing paling galuh sing dirut sapimu. Iki ya. Oh. Enak ta ya. Heeh. Tapi iki jane jenis sungu ndek ngono lho. Sungune ndak. Oh. Nah, ngomong-ngomong bentuk sapimu iki kan macem-macem, Arut. Jenenge apa, Arut? Tekok kene, tekok kidul iki apa iki? Sing tekok kidul iki jenenge apa? Jenis apa iki? Sumbawa. Sumbawa. Lah sing iki Melok Sumbawa. sik melok Sumbawa, tapi campuran ambek apa iki?
Kalian apa, Pak? Belgian. Oh. Putian. Presian apa Belgian? Reksi. Preksi. Oh. Elek. Lek iki anu ya, apa iki ireng iki? Apa lek ngarani? Sembowo. Mboten wonten sungune nggih, tapi konian. Lah nggih. Lek iki PO Rut ya. PO. Oh. Lah ini jenis sapi-sapi yang dimiliki Rudin. Dia meskipun beranak tetap gemuk loh. Nggak mengurangi bobotnya dia. Jadi sebelah itu sapi pedaging biasa apa? Sing sebelahmu niku sapi pedaging apa? Anakan. Oh, anakan. Ini games dia makannya. Gua enak di Rut. Ang buritan karangan. Atau? Wono ado. Oh. Nah, ini udah bersih nih. Wow, ini anu hot mic ini kandangnya. Car-caranya tebel banget ini. Gimana ping biro? Doro. Doro, urung tahu mana iki. Doro. Kayak apa sih Rut kok petas-petas sih? Laler lah. Sungune. Ika iki lho. Oh, ngene ya? Ya. Oh, kena sungune yo. Oh, gatel iku yo, terus disundangi dhewe. Iki urung tahu mana, Rut. Doro. Nah, terus lagi Anak pisan. anak pisan. Iki Anak pisan. iki Pindho telu kate. oh, telu kate. Ki anake umur 4 bulan. Lebih. 5. Oh, nah ini mau dibuang sama bapak ini biar bersih. Nah ini kerjasama antara anak dan bapak. Nah, lek ngomong-ngomong Ruti, lek sakmene iki rega piro? Sekitaran 9. Sekitaran 9 juta. Iki foto iki sampai 20 Pak Jawa. 18 Hak piro iki? 14-an. 14-an. Jawa ya, tapi metengnya ya gak oleh. Oh, lah meteng kan gak oleh, lek meteng piro? 18? Sakmonoan paling. Sakmonoan ya. Kira-kira kan iki. Lah lek iki rega piro iki? Lek awakmu dodol. Saenakmu dodol maksudnya. 17 sih gak oleh. 17. Iso kerja gak iki? Iso. Nah, lek iki iso kerja pisan piro lek iki? Iki 16 sih gak oleh. Nah, gak oleh kon, soalnya sayang kan awakmu. Lek iki paling gede ya. Iki 18,5 tutup. 18,5 tutup lek iki ya. Soalnya iso kerja pisan ya, wis iso kerja gede pisan. Bah. Oh. Siji ambek sapi nganggur. Iyalah sejam sapi pedaging kan. Nek iso kerja kan nek sapi nganggur ukuran ini paling 14 ya. 11. Heeh. Rut. Nggih, Mbah. Nah, nggih niki didamelan. Nah, ini Mbah ya. Mbah. Nah, ini kakeknya Rudi. Nah, Rut, awakmu mulai belajar nyekel sapi ki umur piro? Gelem maksudnya gelem nyekel sapi. Cilik ya. Cilik ya. Paling 15-an ngarut. Iku angon apa Ngarit ya. ngarit to. Oh, sapi kene gak tahu dingon ya, Rut. Gak tahu. Oh. Lah, terus Rut, mulai awakmu iso ngiring iku umur 15 iku. Belajar biyen belajarin nang sapa? Melok-melok wong-wong. Oh, melok wong kene apa wong ndi? Yang kene. Oh, wong kene ae. Nah, selama iku Rut, pengalaman diseret sapi ngono tahu gak? Tahu. Nerak-nerak bu barang. Loh, Bu ngarep iku kari separo ngene. oh, sapi sing ndi? Loro iki. Ambek sing tak dol. Oh,
Iku apa gebrat apa? Main kok maro nekuk ae, cikare nyangkruk. Oh, berarti sing nabrak cikare kan, kudu sapine kan. Cikare Ban kanan apa ban kiri? kanan. Oh, Kok tambah tak kepuk ya, waduh. aja. Aja keren-keren. Nah, Rut, lek wis ngene iki termasuk ngapal apa gak? Apal. Oh, aman ya wisan ya. Oh, Kita iki. mana-mana. Oh, Masih gawe tahes ya wisan. barangnya sama. Kuat ya. Lagi, urung. Iki ilangnya suwe kali kan. Soalnya suwe gak digawe. Aslinya ngono. Aslinya ngono ya. Tapi karena wis suwe gak digawe, halus maneh ya. Halus. Iku kok lek digawe luka meneh gak, Rut? Enggak, yes. Enggak iki lho. Enggak. Umpama digawe meneh. Oh, lagi gak tau digawe ya. Sempet gawe tapi pelajaran. Heeh, terus Karena katen terus Mas. Syarat. oh. Akhirnya wis mek telu iki ya. Berarti sing iso mbok gawe nyaut gawe mek telu iki gawe gantian ngono ah. Papat ae. Lho, sing di situ. Tak dol sing gede. Oh, payu piro winginan iki? 19. 19. Oh. Wis umur piro iku? Papuan rada tuwek. Manak ping piro? Sing mau. Sik ayu 19. Ya apik ya regane. Gede berarti paling barang. Gedean dhuwur iku. Oh. Oh, ini kakek sama ayahnya Rudi nih, sama kakek di kontrol kita bikin video. Nah, oke. Rudi iki garapan sawah deh, nampes wis mari. Mari. Nah, mari ki biasa nanti Lebuan iki kene kan. daerah kene ae. Nah, di sekitar kene ana wong pira Rudi sing ngiring Rudi? Ya. Lah dek. Kene aku tok. Tapi lek sing daerah kidul, Katalan Heeh, ono Kulone telon heeh. loro. Oh, Sing biasa kumpul sak lokasi apa gak? Dhewe-dhewe. Oh, dhewe. Jarake ado-ado ya. Tapi tepak jajar kasih nglumpuk. Oh iya, engko kabar-kabaran. Mulai kapan lu ndek kene nang Tugu? Saulanan ae. Saulan kas ya. Oh iya. Oh, paling bareng ndek Glogur iki. Oh. Iki kan ratok kari nebang. Tebangane. Oh, Lah dek daerah kulon dilungkas wam. oke. Ya Wirut matur suwun ya. Wis diambilno nang kandangi lah. Demikian sahabat Kanyawara video kali ini dari markasnya Rudi. Saya akhiri wallahumma fiq ila wa muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.